Sih tentrem rahayu. Mugi tansah kajiwa kasalira cumedhak tumanduk dumateng yen sami telesah kula. Nuwun kalau nuwun. Sugeng panggilan kan keluarga Ageng Sandira Ketoprak Sadrotama. Ingkang mijil saking dusun Growong Kidul. Ingkang dipun pangarsani pun Bapak Haji Nodaging. Soka gulwentah nyenipun Raka Mas Amin Wijaya adalah Bapak Suyono. Nuwun para kakung miwah putring satu dan kinurmatan. Sasagun yen sami midhangetaken uyon-uyon mono suga santawis. Binarung swaraning gong Ki Madularas ingkang dipun sepinipun Bapa Kadus Soka biyantunipun Bapa Sambung. So binarung pangliing surati Ibu Tarmilah. Kalajengaken tari gambyong minangka atur pambagya rahyan sami. Keparing keluarga Ageng Sandiwara Ketoprak Sadrotama cunduk kalih pangriptan iki dalang kita. Sengaja ing dalem menika badhe gelar cariyos ingkang mawa sesirah. Serial Maisa Jenar Wiro Sobo Tanding. Dewan Sutradara ketindakan pun Bapak Warsito Hadi. Dewan Pandapuk katindakan pun Raka Mas Amin Wijaya. Teknik pakliran katindakan pun Raka Mas Hartono Gendut. Teknik dekorasi ing dalem menika katindakanipun Raka Mas Diono Jaran. Saderipun cariyos kapurwakani kepareng kula ngaturaken seniman seniwati ingkang badhe hanggesaken lelampan ing dalu mangke. Adegan angka sepisan hanggambaraken wonten ing Gunung Tidar. Panutan ing dalem menika katindakanipun Raka Mas Legiman. Sulastri ing dalem menika katindakanipun Ibu Suwari. Gendon ing dalem menika katindakan Adimas Kancil. Sekayon ing dalem menika kaaya-ayahi Adimas Andi. Prolaskar katindakan warga Ageng Sandiwara Ketoprak Sadrotama. Saklajengipun para enggah tumapak wonten ing Prambanan Demang Penanggalan. Ing dalem menika katindakanipun Raka Mas Mudiono. Bojo ing dalem menika kaaya-ayipun Ibu Sri Utami. Ewanipun Raka Mas Dugel ing dalem menika hangaya-ayi dados Gagak Ijo. Bareksa ing dalem menika katindakan Adimas Yoga. Dalang Mantingan ing dalem menika katindakan Adimas Tabah Asmara. Para bebau karameaken keluarga Ageng Sandira Ketoprak Sadrotama. Saklajengipun para lenggah kakung miwah putri sadudan kinurmatan wonten ing sendang jenthik manis ing dalem menika katindakan Mas Ayu Sundari. Wiro Sobo minangka tengen-tengenipun cariyos ing dalem menika katindakan Adimas Indra. Pradongso ing dalem menika katindakan Rusmanto. Ki Asem Gedhe
Ing dalu menika katindakipun Bapa Warsita Hadi minangka Dewan Sutradara Ketoprak Sadrautama. Maesa Jinar ing dalu menika katindaken Bapa Bagus Utama. Pagliaran saklajengipun wonten Kapujangan Kidul Watu Gunung ing dalu menika katindaken Raka Mas Amin Wijaya. Samparan ing dalu menika katindakenipun Bapa Heri Murdaka. Pancik madraing rati repat utawi dagel ing dalu menika menyang badhe dipun libur. Raka Mas Ciblong dalah Raka Mas Beng. Emban minangka panglipur saklajengipun ing dalu menika badhe pun sugata emban ingkang sampun kondang kaluka wonten ladan kita Pati lan Rembang nun inggih Nimas Ayu Wulandari. Pramagersari katindaken dayang-dayang ayu saking satriya utama. Ledek Tayub Jaya Manis katindaken Nimas Ayu Khalifah. Jayawana katindaken Nimas Ayu Santi. Ula Jaran Leyak Ilu-ilu Panaspati Sapi Gajah ing dalu menika kaaya-ayahi bocah-bocah ingkang boten uman dabukan. Para lenggah kakung miwah putri sadudat kinurmatan menggah makaten seniman-seniman ingkang badhe anggesangaken lelampan ing dalu mangke kados pundi. Geger saha raminipun caris monggo kanthi hasanti hamirsani ngantos pari purnanipun cariyos. Jaya-jaya Wijayanti nir ing sambika ingkang sama pinanggih. Sekali jaya satriya utama tetep jaya saklami-laminya. Nuwun nuwun nuwun. Sesuatu
iki wis tabuh 10. Ing kamangka aku lan Jendik Manis wis ndarbeni janji yen to tumeka ana ing papan kene tabuh 9. Apa Jendik Manis tresnane sing luntur kanggo aku? Kuwi mung alame samudra. Apa iya Jendik Manis bakal mbenjani janji katresnan? Adat saben ora kaya mangkene Jendik Manis. Nanging kok beda kaya adat Lupian. Ning jagat iki mung kowe dhewe sing ayu. Dadine kaya ngono ya sampean Kakang. Kene ora Jendik Manis. Saka rumangsaku sampean iki diweni rasa tresna karo aku. Bakal ngenteni aku nang papan kene. Jebul tembungmu kok ya kaya ngono. Jendik Manis. Kene aku ndarbeni tembung sing kaya mangkono. Mergo kabeh wis saka tumindakku Jendik Manis. Ya wis, ora dadi ngopo Kakang. Kowe sing kleru. Yen pancen aku luput sampean ora gelem nampa aku nang papan kene, ya wis ora apa-apa, aku arep bali. Lho, aja. Aja bali. Aku mau ngopi karo kowe. Wis ora usah. Aku arep golek wong lanang liya sing bagus tinimbang sampeyan Kakang. Saiki kok nggih tembung sing kaya mangkono. Wis sampeyan lho Kakang. Ora jumbuh rikala sepisan aku sambung tresna. Tembungmu ora ana wong lanang sing luwih bagus ing jagat iki kejaba mung aku. Jebul kok mentala kaya mangkono. Ya Jendik Manis. Yen pancen kowe wis ora tresna karo aku, ora apa-apa. Aku tak bali wae Jendik Manis. Ngono kok dadak ngono. Kakang, sepurane wae. Iki swara apa to, Kakang? Kabeh mau aku kemenangi karo sampeyan kok, Kakang. Jendik Manis. Ing papan kene was lan sumelang rasaning atiku. Merga kowe beda kaya adat saben. Adat sabene yen to kowe lan aku ndarbeni janji ketemu ing papan kene. Adat Lupiane lak kowe sing tumeka dhisik ing papan kene. Kowe janji tabuh 9. Iki wis tabuh 10. Apa kowe ndarbeni katresnan liya kejaba aku Jendik Manis? Sampeyan iki lho, Kakang. Ya sepurane wae yen tekaku iki mau randhep. Lan iki manganggonku nyambut gawe ning omah iki mau lagi rampung kok, Kakang. Tenan. Su. Ora ana katresnan liya kejaba mung katresnanku. Katresnanku wong lanang sing tak tresnani ya mung sawiji sampeyan. Upama aku ora tresna karo sampeyan ora bakalan aku tumeka ning papan kene kok, Kakang. Jendik Manis. Rupakaning tembungmu gawe bombong rasaning ati. Yen kaya mangkono keplok marang isen-isene atiku Jendik Manis. Lumaing jagat ruping langit. Ora ana wong wadon sing mapan ana sajroning atiku. Kejaba ya mung kowe Jendik Manis. Kula tak jaluk kanthi banget Kakang Wirasa. Aja nganti sampeyan iki duweni rasa sujana kelawan Jendik Manis. Tresnaku ki mung sawiji kanggo sampeyan Kakang Wirasa. Sapa wonge sing ora sujana? Ndarbeni katresnan wanita kang ayu swista ing warna pindha widodari kang ngejawata. Sampeyan iki lho, kaya aja banget tenan pengalem gono karo aku. Kabeh pitasunyatan Jendik Manis. Kula sing tak jaluk kanthi banget
Kowe aja ngoncati weca benjani katresnan iki. Sampai ora sakwan. Kula mumpung kono kalau jangan wektu. Aku kepengin banget nguntapake rasa kangen sing sawetara suwe lembur sak. Manis. Kakang Wirasa. Tembung kang rinonce sajroning gending katresnan. Kuwi kena kanggo pawagirane wong beberan ing jagat Srawungan. Yen to tresna wirawas derajat lan pangkat, amung ati kang dadi lelandesane, tuladaning kaya tresna kang lumuntur kanggo kowe. Kakang Wirasa. Muga-muga wae anggonku sesambungan tresna karo sampeyan iki bisa langgeng nganti besok aku dadi bojomu ya Kakang. Ya kuwi sing dadi pamujiku rina lan wengi. Aku pengen banget nyanding temahing bojo karo kowe. Aku pengen urip bebarengan karo kowe nganti besok ukting jagat. Ora bakal kelakon. Lamat aku mangerteni yen ora saka kleru panyawangku kemo pradongsa apa karepe mbladat kadresanku Jendhik Manis. Pradongsa mandhekon tenan aku Pradongsa.
bot-boting aku ngugemi biyen janjimu karo aku manis. Aku duweni janji karo sampean opo, Kakang? Piye? Kowe nyelaki perkara omonganmu piye? Apa kira eling? Jroning aku andum katresnan karo kowe. Kowe wis nibake tembung ora bakal ana wong lanang sing tak tresnani. Kejabane mung aku ya pradongsa. Ning gene manis. Pirang-pirang taun nggonku lunga, karepku aku pengen ngepenake uripmu. Bareng aku mulih, aku ngerti kowe cedhak karo Wirasaba. Oh, perkara kuwi to, Kakang Pradongsa. Kepiye, Manis? Ya aku njaluk pangapura karo sampean yo, Kakang. Yen sampeyan mangerteni kedadian sing kaya ngene. Pancen bener. Rikala semono aku duweni rasa tresna karo sampeyan. Nanging Kakang, Dur, apa rasa tresnamu nganti tumekaning saiki luntur krana ana Wirasaba? Manis! Ngendi taning suci nggonmu tresna kawan aku? Nek pungkasane aku mbok tanding-tandhike rupa, mbok banding-bandhike rasa karo Wirasaba, Manis. Kakang, Kepiye? wis kebacut. Aku tresna karo Kakang Wirasaba. Tenan. Sampeyan iku wong lanang. Mbok yo golek wadon sak liyane aku wae rak yo bisa. Yen kaya ngono apa sing tak ngerteni iki? Nggonmu cedhak karo Wirasaba krana kowe seneng karo Wirasaba. Pancen bener Kakang Pradongsa. Kebangetan temen kowe Manis. Marang apa sing dadi kekudanganku wis merucut. Lan apa sing dadi pengangkahku wis kuwal saka pengangen-angenku. Manis, Kakang Pradongsa. apa to sing dadi kowe nganti kengguh tresna karo Wirasaba njur kowe ngalekno karo apa bedane aku karo Wirasaba apa Manis? Sampeyan iki ora bedane karo Kakang Wirasaba. Wis to Kakang, lalekno aku wae. Anggepen aku iki adimu yo Kakang. Ora segampang kuwi lah ngucap Manis. Rasa tresna sing wis tak tandur ana ing jroning ati. Ing besuke aku kepengin munduh woing tetanduranku. Yo tanduran tresna sing tak tujokke karo kowe. Manis, Kakang, aku isih tresna karo kowe. umpama sampeyan tresna karo aku, rikala semono ora bakal sampeyan ninggalke aku, Kakang. Wis suwe anggonku antu-antu karo sampeyan. Nang kasunyatan opo? Sampeyan ora ana bali. Bareng aku segandeng karo Kakang Wirasaba. Saiki sampeyan katut manah pengarepanku, Kakang. Ning kabeh mau krana aku nuruti karepmu. Jejere wong aku wong lanang, aku ora duweni apa-apa. Aku kepengin besok lamun toh kowe iki iso dadi bojoku. Kowe dadi bojo sing uripe kepenak, ora kesorang-sorang, urip sing sarwa kecukupan Manis. Wis cukup, Kakang. Cukup kepiye? Ora cukup. Aku ora bisa nampa sampeyan. Piye? Piye Manis? Ambali wangsuli omonganmu sing kaya ngono kuwi mau. Wong lanang sing tak tresnani mung sawiji Kakang Wirasaba. Aku ora bisa nampa sampeyan, Kakang. Ono. Yen keng res-res seneng aku. Kepen urip, kepenak lan ora kepenak karo aku. Bareng saya ketemu karo Wirasaba, kowe nglaleke aku. Kakang Pradongsa. Janan karo Wirasaba. Sepisan mana aku jalan pangapura karo sampeyan, Kakang. Wis tak cukup lalekno aku, Kakang. Manis. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Rasa sing biyen wis ana mbok ilangke, ora apa-apa. Ning papan kene sing ana ki mung Manis karo aku Pradongsa. Umpama wong lanang ya Wirasaba. Wani Wirasaba mesti tumekane papan kene.
Umpama teko kene malah kebeneran aku iso adu arep karo Wirasaba. Lho, ning kene sing ana aku lan kuwi. Setitik umpama kok aku ra lakon dadi bojomu, sak ora-orane aku bisa ngrasake ayu. Kok dhisik Kakang? Kepiye? Kepiye? Kok kaya ngono tembungmu? Lah kene ora, mergo kowe gawe gelahku, kowe gawe mangkelku jare. Ayo. Tumindak sing kaya ngono ki ra tumindak wong lanang sing becik Kakang. Manis. Sampun piye? Aku ning kene jane sira wis eman karo. Kowe tak eman, kowe tak gadang. Besok lamun kowe iki dadi bojoku, sing ngunduh poing katresnan yo mesti aku. Ning kabeh mutpro tanpa guna. Krana ana Wirasaba. Anis, Kakang Pradungsu. keprawananmu penek. Penek aku, Bro. Ora Kakang. Nek karep bacut tresno karo Wirasaba apa kok. Kene. Kakang Wirasaba. Kepiye jentik manis? Rayune ana sampeyan Kakang. Iki lho, wedhus lanang Kakang. Endi wedhuse? Ye, Ana wedhus lanang sing galak kepengin nyosor wong wadon. Wedhus. Kakang. sapa sing mbok arani wedhus lanang ning papan kene? Sapa, Manis? Wedhuse sing ngomong. Oh, iki to. Iki wedhus. Yo. Ngarane aku wedhus lanang. Lho nek ngono ora bedane. Apa? Anane wedhus lanang kaya ngene ya mergo ana wedhus wedok. Ngarani aku wedhus wedok. Lah aku barane wedhus lanang. Sampeyan bae lho Kakang. Yen tak rasake ya bener tembunge. Lho, Sampeyan iki lho. iya bener aku tetep. Ya ora. Lho, katresnanku kok tak arani wedhus. Oh, wong ayune ngene kok mbok arani wedhus. Ayo rumangsam. Nah, Urung ngrasakno kowe wis kecaton ati alah. Gini. Iso-iso ke mati gantung diri. Curhat ya. Wong wedok kuwi nglarani gaweane. Apa nek rupane ayu kaya ngono kuwi? Aku ki wong wadon sing lempeng galong, ora tau menggak-menggok yen kepepet yo ora ero. aja kaya ngono. Ora Kakang. Aku ora tau kepepet kok Kakang. Oh, yen jentik manis kuwi ora tau kepepet. Ora tau kepepet. Ora tau kepepet. Jentik manis ki ora tau kepepet. Aku sing dipepet. Lah nek kepepet boyo. Rada Pengingisan kok Nis. wis cukup. Lha sapa? Dosa lan luputku apa nganti kowe nempiling aku saka mburi banjur mbradat katresnanku jentik manis. Aku ra seneng kowe cedak karo jentik manis. Apa sebab? Jentik manis kuwi katresnanku. Kowe aja gampang nyincengke lambe. Wis cetha wektu dina iki jentik manis dadi katresnanku. Tak kira ya ora mamak mripatku. Lan uga ora budhek sing dadi gobok. Wah gene kok kowe tumindak kaya mangkono tega mentolo karo aku. Ya mergo aku bot-boten tresna karo jentik manis. Manis, kowe aja meneng wae perkara iki. Apa? Iki ana wong loro lanang, cacahe sing seneng karo kowe. Kowe aja meneng wae sing dadi jeksa agung iki kudune kowe. Sampeyan kok tutup Lah nek ora gene wong perkara iki sing dadi perkara mung kowe. Iki ana Aja tejak-jak karo katresnanku. alah pek-pekan dhewe engko nek wis kelakon itenana kowe tak limpe kowe. Apane sambok limpe? Sampeyan iki senengane klempe ya Kakang. Lah, salah kok. Dadi wong lanang ki aja seneng klempe. Kok nek kadung konangan rasakno kowe. Kunangan ndere tak dadani gitu. Perkara ngene, ya apa wong lanang? Wong lanang kok ana perkara mundur ora watehe wong lanang. Ketemu adu arep gelut kalah dukun. Wong lanang kok.
wis minger kiblakmu. Lah piye? Lho salah iku jentek manis. Biyen ki jentek manis ki seneng aku. Oh, iki dadi mbiyen katresnan. Iya, mulane nganti aku kaya ngene aku gelo karo kowe krana aku iki mangkel karo jentik manis. Aku nek gak kempomoke mati yo krana aku seneng karo jentik manis. Pradongsa. Aku ramaido kepiye nelangsane atimu mergo kowe kapedhot ing katresnan. Nanging kowe kudune ya bisa mikir. Perkara apa? Nggonmu sambung tresna karo jentik manis ora munggah ana ing temahing agung bebrayan. Mbok menawa jentik manis iki ora dadi jodohmu. Ora. Sing dadi perkara kuwi. Sing dadi perkara iki mung kowe. Pira sapa? Umpama kene jagat ora ana cacahe pira sapa, ora teko klakon jentik manis ninggal karo. Pradongsa, Apa? tresna kuwi agemaning Gusti sing dilunturke marang titahe. Tresna kuwi sipating adil lan suci. Adile kuwi ora kena kapeksa. Sucine tuwus saka prentuling ati. Ya. Yen to wektu dina iki katresnane jentik manis mung lumuntur kanggo aku. Boyo kowe kuwi sing lenggana nrimo marang kahanan. Jagat iki digelar ramba. Akeh bocah wadon sakliyane jentik manis, Prato. Ora! Aku ora iso trimo perkara iki. Jentik manis iso ora bisa kudu dadi bojo. Kudu aku sing duweni. Yen kaya mangkono cetha kowe ora mundur saka pitutur. Ora mendonangi malasan sondondra. Pradongsa, Kepiye? kowe lan aku padha-padha wong lanang. Jandoni jen padha jen papan kene. Sapa sing nggoleng dhuwit undundane katresnanku jentik manis. Sing tak arep sing tak gadang-gadang aku iso ketemu lan tetandingan kelawan pira sapa. Aja kakan wis ayo temtokke klopaku sing ngatang-ngatang dadi batang. Wah, Sing hati-hati yo Kakang. Loro-loro Loro sing hati-hati Kakang. Loro Kakang. Jentik manis. Tetapno kabeh kabisan Kak. Ayo Pradongsa. Kakang Pradongsa ngaku kalah wis cukup yo Tokno Kakang. kabeh kabisan ora mundur sak jangkah ngadepi kowe. Aku wis ora kowe tanding karo kowe. Pira sapa? Kowe wis ngakoni kalah. Kowe wis ora wani karo aku. Ora apa. Kowe ora bakal ngrebut katresnanku jentik manis. Ora bakal rebut katresnanmu ning pitinganmu kuwi dicolke to pira sapa. Kaya mangkon kena tau gemi kabeh tembungmu Pradongsa. Jebul mung kaya mangkon kabisan Pradongsa. Ya wis diwene sepro wae Kakang. Mesti bakal tak weni pangapura. Waton dhewe wis lenggon kabeh kuwi. Sampai wis krungu dhewe yen Kakang Pradongsa wis lenggono kok Kakang. Pira sapa? Aku pasrah jentik manis karo kowe. Matur nuwun yen to wis nglenggono. Kowe ora bakal nresnani marang Mangin. katresnan. Sadurunge kowe lakon urip bebarengan kawan jentuk manis.
tampanono iki. Yen pancen kendar pening watak satrio, yen madhep katono dadamu, yen mungkur katono gegermu aku mangkene. Ngaduk! Aduk ke Pradongso! Jendek manis aku rapat mati. Aku lempoh. Wis kowe. Menungso kepanjane wis kowe Pradongso. Apa? Kene kowe tega mentolo karo aku. Ayo! Cukup Kakang Pradongso, cukup. Pancen kewateng satru ayo ngaduk! Aku rapat mati jendek manis. Mok semono kabisan. Licik kowe Pradongso. Ayo tambah nona aku. Jandon ijen padha ijen karo aku Pradongso. Apa ki lemah? Karo kowe Pradongso. Apa kelakon ki tak pateni ning papan kene? Pradongso tambah ana Kakang Wirasaba, Pradongso. Manis. Ojo. Kowe aja cecak tresnanku. Ojo Pradongso. Ojo. Ojo. Kakang Wirasaba. Jendek manis. Sakit jendek manis. Cukup Kakang. Yen tumindak usah kaya ngene bakal tak adulke bopo. Jendek manis, Cek kula bopo. Mas Wirasaba. Inggih kula. Kowe Pradongso. Ayo kok padha cengkah iki mau jane ana apa? Sedya kala ingkang miwiti Pradongso menika kok. Pradongso. Menika leres. Kleru. Kowe sing miwiti Pradongso. Miwiti kowe. Kowe Pradongso. Wes cukup. Aja padha padudon. Yen kapirsan kanca ruang rak ya ora prayoga. Jane iki mau sing kok rebut ki apa? Kowe kak kloron kok nganti padha benak sirah. Umpama kok sampean ora takon kudune sampean ngerti. Sinten katresnane Jendek Manis? Katresnane Jendek Manis. Ayo. Lo, Ayo. semanten kula lamar. Jendek Manis. Sampean sempoyo. Bukan apa sing dadi perkara kula mboten ngertos. Sareng pun tiba titi wancing. Kula wangsul, kula ngertos Jendek Manis caket kalih Wirasaba. Sareng kula takoni Jendek Manis gadah raos tresna kalih Wirasaba. Napa kula sing kleru upama kula Pradongso. pripun? Jendek Manis ki anakku. Terus Wong tuwa ki gagah ning ora gaduh. Purba nang aku wasesa sing lakoni. Lah ya ta. Upama anakku Jendek Manis kae biyen seneng kowe, saiki seneng karo nak Mas Wirasaba, apa kleru? jebul sampean saya bela kalih Wirasaba. Ora kok teges wong tuwa ki. Mboten napa-napa nek sampean iki cetha mawon. Blokoman kula mboten napa-napa. Nanging saniki sampean ngerti. Ya. Wirasaba. Wis cacat. Kowe wis jempor. Nek Mas Wirasaba lumpuh. Kowe Jendek Manis. Pancen sing kekudanganmu kepengin urip omah-omah karo wong sing jempor, wong sing lumpuh. Wis kelakon. Ora apa-apa. Bobo asem gedhe. Pradongso kepiye? Sumpahe Pradongso.
boten mangan klapa, kula mangan degane. Terus tegese boten kena prawan pronteni randane yo kok kaya ngono kowe. Kakang Wirasaba menika lumpuh, Bobo. Dadine nganti nak Mas Wirasaba lumpuh ki merga saka apa kagawene bocah kuwi mau Pradosa, rakyat kok. Menika leres, Bu. Saiki aku dak takon karo kowe ya. Nek maneh Ji, Bobo. kabeh kuwi mau mung perkara sliramu. Pradongsa ora nrimo merga kowe duweni katresnan karo nak Mas Wirasaba, rakyat ta. Saiki aku dak takon. Upama nak Mas Wirasaba ki isih jedeg, isih waras, kowe tresna rakyat. Ciplo tresno. Bareng saiki nak Mas Wirasaba wis kelakon lumpuh, apa kowe ya duwe isih rasa tresna? Bapak, senajan to Kakang Wirasaba kinten sak menika lumpuh. Kula tresno. Sing lumpuh menika sikile, Bobo. Sing lumpuh sikile. Sih. Liyane sikil ora lumpuh. Betul. Angger nganggo jamu ya. Ya, ora apa-apa. Gede manis. Pancen kowe wis tresna marang nak Mas Wirasaba. Ya. Ayo bali, besok tak jawabke. Oh, Pak. Ayo, ayo, Kakang. dhewekne kuwi lali sakwise kuwi niliki bojone sing lara. Ning yen kakang panutan kae nganti lali, aja takon dosa. Mergo apa? Jarene tresnane kuwi mung kanggo Sulastri. Ning nganti tekan saprene durung ana kabar apa-apa. Kakang panutan Kakang panutan aku ngerti nggonmu binangi ini Sulastri kepiye kakang? rasane kepiye? Kakang panutan Apa? yen tak rasa-rasane sampean ki janjane seneng karo aku tenan apa ora? Kowe kok bisa ngandhakan kaya ngono? Tresnaku karo kowe tak tumplak, Mbak. Kok iso? Aku Nek ora bisa. nyatane lho kakang, sampean ki janjine mau jam pira? Saiki ki jam pira lho kakang? Iya. Upama kowe muni ngono kuwi wis pas. Ah. Mergo janjiku jam 12 nganti jam 2. Lah iya. Aja akeh ana sing nek omah durung tak rampungake, ya sing gedhe pangapuramu. Dadi ngono, urung rampung ya iso
aja kaya ngono. Lah kok ora kaya ngono? Aku kuwi ora bisa ninggalake karo kowe. Tenan apa kakak? Dene apa kowe ora percaya? Buktine apa? Kowe ora percaya buktine. Ya, Rikala ya. semono Joko Pandutan. Ing saiki aku nganggo jengen Singalodra anem mergo aku tuh bukti karo kowe lan wong tuamu kowe tak Kowe kandhani. tenan kakak. Yen ngono aku percaya lho kakak. Percaya tenan. Percaya ya sampean ki tresno Nek karo pancen aku. wis percaya karo aku, ayo Ah. padha nibakake rasa katresnan marang aku. Kaya Mergo aku ya ngono, wis Kakak. suwe. Nggo aku kepengin cecaketan karo kowe nih, Mas. Padha kakang. Rasane ki yen pisah karo sampean sak jam bae kaya sedina lho kakak. Padha karo aku. Tenan kuwi kakak. Sampean kok Ya mula blenjani janji aja tak. kowe ora usah sumelang lan kuwatir. Mergo aku dhewe nggonku ngeboti marang kowe iki, Mas. Tega anak lan bojo upama kok bojoku mati wis sah leren batin mergo dheweke lara. Mesti bae bojomu ki wis tuwa. Wis lara-laranen, wis ora iso apa-apa kakang. Milih bae sing nom. Mula kuwi, nek kowe ora ayu, aku yo mesti ora pinter. Tenan kuwi kakang. Ora kene apa, Mula kuwi, kowe ora usah sumelang. Iya kakang. Kepiye? Kowe ora usah sumelang. Kakang kok sampean ngalawarno karo bojone lho. Ora. Aku yen nyuci kowe atiku pratapane tak kandhani. Tenan kok ya, Kang? Tenan. Ayo aku kepen mangerteni sepiro gedene tresno sampean karo aku, Kakak. Ayo. Kiraku kowe tan cidra. Ora cidra kok, Kakang. Udan. Merga suwe tak bandi. Aku sing ngenteni lho, Kakang, karo sampean. Layang kina wama ruta ngambal-ngambal tak bani. Aja kuwatir, Kakang, yen aku kok enteni mesti wae Wis ketemu. suwe ngenteni. Tresnaku tan bisa uyong. Sumbing sekar jroning kandhang. Kandas luas marah hati. Nek wis kaya ngene piye? Aku percaya, Kakang. Hah? Percaya Percaya banget. tenan. Oh. Ayo percaya aku tak kepengin mirengake nggonmu. Ya kaya ngene kuwi lho. Wong wadon dasar ayu rupane, gandes luwes marah ati. Dan induga sapa wonge nyawang ngesulatri ora kapiluyu.
paling seneng. Heeh, Kowe iya, kudu Kakang. galingan. Iki rak sasi suro. Oh, iya Kakang. Biasanya kuwi pendak sasi sura setahun pisan kuwi nganakake sesaji. Nah, mula kuwi Oh, gendon sekayon. oh. Timbalan. Gendang sekayan. Jebol sampean ngelingke kelawan aku Mereka ya aku Kakang. kelingan. Lah ya? Kalau apa? Sing kalau drokan lho. Heeh. Ayo rak. Gendang sekayan. Gendon sekayon. Rene. Padha ngapa kuwi kok malah suwe lho. Kowe aja wedi kangelan. Piye Kakang? Bocah-bocah kae. Oh, Kowe tak bene pegawean. Golekno wanita-wanita 44 cacahe. golek Sing rawan. perawan. Aja sing rondo mbok apa. Sing rondo ora kanggo. Ora kanggo. Mergo Sing ora ayu-ayu. mandi yen kanggo sesaji. 44 Oh, perawan. rawan Yen ora entuk perawan balekke. rawan tuwa Rawan kok tuwa sing Perawan nom-nom. atuh sing nom sing ayu-ayu. Nek ora ayu mbok apa. Ah, ngono kok. Kudu bisa ngumpuli karo Nyi Sulastri. Mesti Bisa wae. ora? sakit Ah, ayo. Budal lo. Saged iki Boleh, apa? boleh, Duwe boleh. perawan 44 cacahe. oke Nyi, Kepiye ini kabeh Kakang? kuwi wis. Aha. Ayo. Mengko yen Kita entuk. saka mburi ya Kakang. Awat-awat. Selak kesuwen ya Kakang. kabeh para tamtumu Hikro makarya lumaksana magita kita